Kok ya. Yo, cokro kembang buat warga masyarakat mapan wonten kenep sedayanipun kontreng. Oke. Coba kaya napa Cahayu? Komposisine kahyangan tresno iki. Pemilahin sekarang bawolo langgeng Niken Salindri iki Haryo Wakil ya Cahayu mung nilih sawetara Celoko udah iya jumeneng wong ayu amin nggih Bu apa sampai di situ aja oke kenap Roceres Niken abote wong handeng kasmaran atuh parah beda panggonan beda panggonan rinolan wangi among lisian kuatir yen kelang apa ya Cahayu percaya aku tak jaluk kuatno atimu aku neng kene tok ya kangen kowe ora bakal tak tinggalke Pak Joko Susanto Sugeng Dalu Niken takut dan bisa kasembatan ambiuring jagate bebrayan panas sokro kembang beparing kayangan kanggo njogo tresno sing sayang oke Kakak boleh duduk kembali ana tak goleke iki tak tapane Bathara Narada sing teko tutupno ya Pak oke Niken Salindri Pak Niken lagi inginku urip sesat aku malah kaya wong konsul kok ya apa-apanya kita ingkang tresnan sokro kembang panang asmaraku Selamat malam Mas Mukidi Pokok Seno Niken
Terima kasih.